aja ngimpul wulung. Ayo. Ndak doleng. Tak sawang saka kene wis doyong iwa, doyong nengen. Sing rukun matur sembah nuwun kula aturaken ingkang winanting pakurmatan menipun keluarga Bapak Haji Basuki Rohmat lan Ibu Hajah Suharni ing dalu menika ngawontenaken inggih menika tasakuran Walimatul Kitan inggih menika wayah penyambun Mas Raditya Naufal Atalah Abirama ya karo Ruzaki Arunda Putra Wiyanasa. Dian. Swara iki ling golek basa nendi? Nek miturut kaya petunganku kaya basa Kawi, basa Sanskerta utawa apa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi dados lare ingkang migunani tumraping tiyang sepuh. Saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh wonten tetembungan taruna ngungkulana bapa. Sesuk
dewasane ya iso ngungkuli karo sing sepuh, iso dadi gegadangane piyai sepuh. Wong nyatanipun kagungan putra menika wonten kemawon gegananipun tiyang sepuh ingkang dipun gadang kagem putranipun. Besok bocahku iso kaya bapakne, bocahku sesuk iso kaya mbokne. Lan sak piturutipun. Lah, mugi-mugi sasampunipun dewasa mangke laring ing kasupetaken menika saged nulad dhateng tiyang sepuhipun. Syukur bage nglangkungi dhateng tiyang sepuhipun saged njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Menika ing saged kula aturaken ugi inggih menika napa jenenge iki reuni utawa ya pakumpulan trah keluarga Dirjo Sumarto wonten ing Desa Degan, Banjararum, Kalibawang, Kulon Progo, daerah istimewa Yogyakarta. Mugi-mugi tansah pinanganing kawidaten ing sambikala sedaya ingkang minangka dados putra wayahipun Bapak Eyang Dirjo Sumarto pinayungana berkah saking zat kamurping zat saengga pikantuk margi piyambak-piyambakipun ngupaya buga lan menapa menika anggenipun makarya wonten ing pinten-pinten kitha dalu menika saged kempal wonten ing dusun Degan Banjararum Kalibawang mriki. Ning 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 nong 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 nek ora tak tembangke sindenku wis do kesing do doyong ulon doyong ngetan tak sawang saka kene kok arep dadi lele macak do apik-apik iki ora ana gunane. Wong sing jeneng wong wedok iki elek-elek iki anggere ngantuk wis ora sadar. Ora ta ya. Ya wis. Caranipun mesin menika nek dienggo terus ya bakal nek ora tau di serviske ya bakal mesti lokrok, Sing girong bareng ya wis ing sabanane male padha ngawula. Ayo iki nek upamane HP iki wis baterene kae sabang. Wis 20%. Wis arep do piye? Do ngopo saiki? Kapokmu kapan? Lah aku iki kepenak kok umpama kanca-kancaku ya wis awake rusak tenan ora karo-karuan. Ya, aku tak nyewa penabuh 2 dina 3 bengi, petang bengi, 5 bengi kowe do leren. Ngono iki malah iso dadi gayeng lho. Engko nek 5 bengi ra ketemu ra gayeng meneh. Nek ketemu saben bengi kene iki jeli. Aku nggo penabuh liya mesti gayeng meneh. Nah, niku jane trik yang bagus sebagai profesionalisme. Ya ngono, Pak. Ora masalah. Gandeng kekete do meneng wae iki ora ana kemecap. Siji-siji wis dices ya ora iso, dikampak-kampake ya ora iso. Nah, ya ora apa-apa lah sak titahe. Sak mlakune. Ane sak mlakune ngoten iki ya cara aku ya ora profesional. Yo sak mlakune ya anggere tekane esuk ora. Ah. Menika sampun mboten tanggel jawabipun kirang. Ning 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 nong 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 nong. Ya. Nembang sing kepenak, nembang sing gumyak. Karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Bagong jane tak undang jenenge ya do marane nek ora nganggo. Ora nganggo tembang ndak kayane ora kepenak. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Nyuwun swantenipun Ibu Waranggana ingkang nomor kalih saking Brangkilen.
Sinden kok lagi bar limbukan wis nguyuh. Wis. Mula ta mula ora. Oke anjil-jilan ndak pei medun. Neno. Sinden iki nek karo ngawasi sing lanang ning omah ya ngono kuwi, ora tentrem ngono kuwi. Sing lanang dolanan HP terus storine online. Wis jam 1 kok isih online. Semen sing lanang iki nang omah ya ben sato gagal. Wis metu kowe nyambut gawe sing semangat. Perkara sing lanang online iki mergo ya kancane akeh kok mbok menawa ning omah ra iso turu terus chattingan karo kancane wong lanang utawa kanca ronda. Mula aja sok suudon sik. Ambek putri iki sing iso usu udon sik kok ya. Mboten. Neno. Ya. Sasok duwe panyokrabawa sing ora apik. Kabeh iki ya duwe kanca, kabeh iki duwe sedulur. Dadi nek upama mbok menawa, piye kabare lumantar WA kan rasa digagas werna-werna. Kejaba nek aku nek mbiyen bojoku ya cerewete ra jamak-jamak. Anggere bali nyambut gawe mesti cemburu. Aku gojek karo sindene kaya ngono ya. Ngawekani bojo sing cerewet ki jane gampang. Peluk dengan penuh mesra, dirangkul set. Dik, iso meneng ora mbakane tak tapuk cangkemmu. Kuwi mesti meneng tur padu. Mangga. Slendang biru. Slendang biru. Hamung ayo mbok totok tilik ana liwat kaca pengelon iki kowe tetep ngantuk, Ting. Dadi kacane dingenekne iki. Iya. No. Piye? Ati. Kok ora mblero-mblero ngapa? Turu sik kana. Nora tekan. Batin setiamu. Yo. Slendang biru. Kene nek nyuwara ya isih do seru. Ora ketang bar nyuwara slendang biru. Tatapan ayo sambata kowe. Monggo isih. Ayo isih rampung November iki mangsamu jadwale isih kari sithik apa? Ayo ping Desember prai ping 3 mingan. Modal ora kowe. Kapokmu kapan? Ning tetep ya tak syukuri. Syukur. Jeneng menungsa iki ya taun wingi ya sampun kados ngaten terus do dilekke sesuk rapat bareng sesuk ngoten mawon Pak pokoke sesasi niku nampane ping 15 mawon bar niku prei engko nek ana wong anu piye iki Cok tampa mawon Pak mboten napa-napa iki arep nganggo dina prei iki kira-kira piye pun mboten napa-napa semangat Pak saiki ya ming do tele-tele tetep ana ngobah ngono ki ora turu Ting. Ngobah. Gelungane jebleske debok. Duk. Ya, mangga. Tetep ana janjimu slendang biru.
Slamet ta, Tru. Pangestumu apik. Apa iki? Acara apa? Kitanan. Supitan kitanan. Heeh. Sapa sing disupitke? Mas Raditya karo Mas Ryu Zaki. Iu dengkulmu mulu. Ryu Zaki, heeh. Ana saiki do nganggo jeneng Jawa iki do wegah ya, Tru. Ha iya. Anak cenger lahir dijenengke Joko ngono wis arang-arang banget. Heeh. Bambang ngono sarang-arang banget. Suwita ngono ora ana. Heeh. Kabeh nganggo huruf sing kari dhewe nganggo ik. Kania. Heeh. Avanza. Ku mobil e gong ora. Mobil paring banter dhewe. Heeh. Kok iso paring banter ya CC-ne kalah karo sing mobil-mobil gedhe. Weh, kowe iso apa nyelip Avanza? Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Saking akeh. Ha iya. Banter banget. Heeh. Ya moga-moga bocah sing disebut iso dadi bocah sing utama ya, Tru. Ya. Dadi bocah sing becik, dadi bocah sing iso ngabekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina arep bocah iku sesuk sugih, mlegedu, iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina kuwi ora kok kuwi karepane wong tuwa. Ning wong tuwa ki seneng nyawang anak sing tata susila, unggah-ungguh, tata krama, ngabekti, ngajeni. Wis dadi jalaran swarganing wong tuwa. Ha iya. Arep sugih mlegedu iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina, nek merosal mbedugal tumindake ora prayoga kuwi dadi jalaran wong tuwa iku sengkake ana ning dalaning pepati. Ha iya. Ora ana ya seneng di anak sing gleleng. Kuwi mesti ngono kok, Gong. Ora ngono, wong ki beda-beda. Saiki ngene, isan-isane ing donya iki apa? Werna loro mingantro. Bejo cilaka, bungah susah, sugih miskin, lanang wedok mlebu metu ha ta? Heeh. Saiki nek kowe duwe anak tok gadang dadi wong apik, apa terus donya iki apik tok? Mula aku tak dadi menungso sing gadang anak dadi wong elek. Dadi isan-isane donya iki komplit. Ala, becik, bener luput, apik jahat. Oh iya. Ya sak karepmu Gong aku arep menging karo kowe apa sing tok cita-citake muga-muga tak amini. Kelakon kowe duwe anak sing elek, kowe mumet sirahmu, gagas anakmu setruk, kepleh-kepleh, ora entuk tombo. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Aku ki nek omong senengane sak karepe dhewe kok. Ayo membangane ora omong kok masa Bagong ngomong kok lurus-lurus wae. Tenan ora gayeng. Lah iya. Reng, apa Tru? Iki ana pamundutan saka Rama Agus. Rama Agus? Heeh. Jineman uler kambang. Rama Agus ki saka Surabaya. Waduh ya. Ngaturke jineman uler kambang. Sing kepareng nyekar sapa? Jineman uler kambang. Mbak Ayu Purwalestari. Engko isih ana sing utang siji sik Tatin. Heeh. Ora disaur ndak? Laporke polisi wae, Tru. Lho. Perkara nembang kok dadak dilaporke polisi. Jineman uler kambang pelok pos lendro reng. Ya njajal pelok sing kepenak, Tru. Ya. Men minger tukange gender. Heeh. Minger keblate. Ya ora, ya minger ning nggon pelok. Heeh. Men golek cakepan sing kira-kira asing. Ya. Sikra apa? Mbok Tru mbok rasa. Heeh. Ki ning pamundutan lagu mbok menawa reng saka lumantar HP kok klangkling. Oh ya wis ora usah tak waca. Heeh. Monggo Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu. Diaturake. Heeh. Garwa nata Wah jan mat-matan. Melek nek mat-matan. Heeh. nata
Litre lagi di kencengke ya, Truk. Iya ora apa-apa. Engko wis rampung pas selesai li ngencengke. Heeh. Kaya apa ngrebabku mbiyen. Ngene gending ra iso ming ting ting tang tang ting ting tang tang. Ting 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 tang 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 ting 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 tang tang. Gendinge rampung lagi ngek. Wes bubar. Yo. Sari Rapet. Ratri kudu eling lan Kentang tung. Ular Kambang Sekara Magus Surabaya wis diaturake, Tru. Heeh. Iki mau jebul ana sing kesingsal reng. Kesingsal tegese ketindihan buku. Assalamualaikum dumateng Bu Cangik. Ah wis Cangik sore mau ya karang ya ketindihan buku ora ngerti aku. Diganti dumateng Pak Gareng lan Pak Petruk menawi Pak Bagong. Ugi warga laras ingkang kula kurmati. Kula Pak Fajari sak ngandhaping Gunung Merbabu. Waduh, daleme gunung merbabu kok merbabu. Saking Gir Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Waduh, wis kondur. Sajake ning paling ya nyetel anu Truk streaming. Nyuwun mawibawa sesideman sedaya lepat ugi kirangipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dicaosi. Yo, Mbak Agnes. Katuran jumeneng mangga. Ya, iki wis ketoke wis oleng iki, Truk. Gajah oleng iki wis. Ket sore mau nganti disaduk karo anting bangun. Iya. Ayo jumeneng sesideman. Antenge nganti le tengok wis disangga nggo tangan kok kuwi. Kuwi nek tangane diculke grubyuk. Plutuk. Ya, monggo. Sesideman diaturake, monggo. Ya, alon-alon. Engko terakhir sik tate nyaur utang. Manggonono piye? Sawan menyang Maratuwa. Ngopo suwan
Bendara terus kayung-yung Bendara terus kayung-yung seneng aku nek cengkokku ditirokke bungah tanpa apa ya, Tru. Selendang kuning kang saking wukir mbayangke ra to, mbayangke apa nek wong bengok saking senenge terus ngerti-ngerti ngombe iki bayangmu apa? Ya. Tampil. Suara kurang. Suara kurang premana. Ning glembuk suwe banget. Ya. Ning asis. Ning wasis marang bendara angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis pijer ngincangake alis iya kowe iki ngopo ya cengkokku ditirake kok seneng banget terus apa sih? Wah, seneng kali domba darke. Terus. Nah. Terus no sesi ya wah langgame to luwih becik patrono
liwat kincanging alismu. Monggo. Liwat kincanging alismu kuwasa
Bareng ora ngantuk ya jogete Agnes ya. Luwe becek lara untu. So meliuk-liuk ora karo-karuan. Ora ngantuk nggih, Pak. Oh, mau turu kok ora ngantuk. Kepiye ora? Ayo nggo ngilangi ngantuk ya terus nek omong ora jeder-jeder kene iki dah. Ya. Ayo genti sing mau disuwuni. Endi mau amplope mau? Oh, wis lali janjine. Ya. Ki podang kuning. Oh iya, sing kepareng nyekar Mbak Tatin Midut. Waduh. Ki jan nulis Mbak Tatin Midut. Oh iya. Ayo Dut. Midut. Kula mele. Hah, iya. Rumasane nya ki Mbak Tatin Midut. Kagem Mbak Tatin. Saka Pak Teo Kadim, KP pengasih sobat ngebiar. Oh iya. Wah, sip iki nggo tamba ngantuk. Nanti nek gelem iso tamba makane suarane mesti pletuk. Ya ora. Pletuk bluk. Ngapa wi? Ayo empo. Ya iki nang kene. Lho iki. Mesti lah ngger ngonekne aku ketemplokan nyawa to. Ketemplokan apa? Nyawa. Nyawa iki apa? Kuwi lho apa jenenge? Kewan cilik-cilik lho. Aku ki semut kok nyawa. Ya apa to jenenge mbuh kuwi? Kepik. Apa? Kepik. Endi? Iki kabanget lho cilik-cilik nang kene iki. Mau ana sing mlebu wedangku ora ngerti nek panas. Ah tak syukurke. Wong tak ler kok nggo mlebu kepik modar kowe iki. Iki batang nang kene iki saiki iki. Iki apa? Lho, ya ora urip iki wong panas ngencang-encang aku ilate lara kok areng melu ngombe. Aneh-aneh ora. Ora. Waduh. Mlebu meneh. Tin pindho wisan mlebu. Yo. Nanti. Hah? Kok mbok rasok mancing suasana kowe. Lah piye? Esuk dikon nembang kok yo nendi. Ngono aku muni tidur ngono kok ya, Ma. Ya nanti. Hah? Ya nanti. Ya, engko aku kaget langsung dikendhaleni lho ya. Kaya mau kae lho nek aku. Weh lah, ayo. Ngono ya. Kuwi apa to jane? Wah, ora tanggap nyonya tambani sik ditik. Ya. Asing dodong kemekelen kok dengarane. Iya. Ayo dibawani podang kuning. Bawane sing pucung mawon nggih. Apa? Pucung. Aku bingung ngono ta? Nggih. Anu ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. Aku bingung. Soal iki ya Kyai Kulon Praga kok dadi padha karo ning bumi kelairane. Ini dalan gedhe kan mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. Nanti kuwi Nainggolan. Nanggulan. Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. Nanggulan tak mriku niku nek kula Sentolo. Iya Karang Nanggulan ngidul engko jedule Sentolo. Oh, saradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ana kae kowe mandek tembak sirahmu kowe. Lah ngapa? Lah salah yo ngeyel ora. Sentolo ngulon. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Lah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Sumur tuwa penghunine ya. Ayo nek muncul ih. Ayo. Saben dina mikir manuk. Kepiye manuke kok tok pikir terus ki?
Ora gelem manggung Wah, ayo men kurang pinter le metheti. Ha piye, le metheti piye? Ora muni ngono kok. Karang ngono. Kroto kuwi aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem, ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak, nek carane menungso ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Manuk tak pakani pelet Hah? Pelet. Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. Manuk lele. Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak dipatil kapok kowe. Mikir manuk podang. Kok sing nang ngarep omah kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. Manuk endi? Ngarep omahmu kae? Kae manuk apa to jenenge aku ya ora ngerti lho. Oh, manuke bapakmu. Oh, paling bapak kok sing ingu. Ya wis ben. Manuke avatar. Oh, kurang ajar to kowe iki. Karo bapakne kok ngelokke avatar. Bapakne jenenge sapa? Sutar. Oh. Pemain film kartun. Heeh. Avatar. Mula nang omah nggawa toya. Oh iya. Apa to ya? Tongkat. Oh, ndesit banget. Aku ya ngerti toya iki ngerti Kok banyu. Hah? Toya iki banyu. Toya kuwi. Toya iki kae sing nggo silat kae nggo wusu. Agawe kreketing ati. Kok cangkemmu kaya leng apa ya? Lah apa mlebu terus e? Masa kon ora omong. Iki lho, Truk. Iki. Ora apa-apa nek kaya ngene watone duwalang sangit. Ceprek. Apa? Ceprek mimik apa meneh ya jenenge? Bagene kowe mah hafal kewan cilik-cilik ngono kuwi. Lah ya jenenge ngono kuwi ketoke. Iki ceprek iki. Tak jungkatane. Kok dijungkati? Ra nyambung lho. Ajare nyeprek. Mbah, ngomong. Kowe sing radongi kowe. Lah ya piye wong kewan kok dijungkati iki? Rumah kamu kewan iki ra ndek rambut to? Duwe iki. Lho, tak dudu iki. Lho, iki sing gondrong. Lho, wah, iki sing gundul. Iki sing ndase tengah ra ono rambuté, pinggire ono werna-werna. Padake ya ming cilik ora. Kowe nek ndelok tawon kae tok emat ki nganggo mikroskop. Mikroskop sing ndelok barang iso gedhe lho, Truk. Kuwi penuh dengan bulu. Oh iya to. Terus jungkate sepiro? Hah? Jungkate. Sik to. Nebirungku barang ya, Tin. Mula ditutupi mingkem. Mingkem jasmu. Lah piye to? Wong dalange dunake mingkem tenan ora dibayar. Lombangane klebon. Hah? Piye? Hah? Kuwi apa to jane? Hah? Ora apa-apa. Mangan bangku lho. Aku tahu mripatku klebon. Walang sange dhewe melu ta kowe mbiyen? Melu. Ah, ning ganjuran kae. Zaman kae to? Ana kae to? Mak bleng ngono kuwi tak kedhepe ngene iki mah nguyuh to. Wah, nang mata panas banget aku langsung digotong karo Pak Dokter. Tak kira arep disuntik matane ditokke suntik bul mung disemprot banyu anget. Kok ora disuntik ya? Ora, wae men picak. Seneng aku nek kowe picak, nek aku seneng kok nek aku picak. Mboten lho ben mari nek wong lara ora disuntik ngono lho. Ming disemprot banyu anget ya lho terus ilang. Priye iku ompure tenan. Aku terus dendam. Kapan ketemu walang sakit tak uyuhi genti. Terus wis aku neng mobil ki eneng. Wah, tak jukuk wulune tak ke njaba.
Deleke lemah nggon watu tak tur. Modar kowe. Kejek-kejek kae. Iso urip tak tutukke si santung. Apa? Mana saya lho tak tutuk nganggo watu. Tutuk nganggo apa? Watu. Oh. Kok ming ngono. Aku gak. Apa sih? Gaya tenan nek muni basa Indonesia kemayu tenan ya asli tenan. Heeh. Oke sing do nganti go kepencut kok Latin iki ono sing WA aku lho Gong. Latin itu kalau goro-goro suruh bahasa Indonesia saja. Wah, malu-maluin. Dia itu bahasa Indonesia cuma tahu sekedhik piye. Cuma tahu sedikit kok. Sedikit. Medun nang rest area Cikampek iki Jakarta ya tuku apa-apa ki tumbas. Modar kowe aku ngono. Wonge sing dabakul, apa Mbak? Mau beli apa? Tumbas. Radang. Tonto ya. Nek nang omah tumbas ngono. Ya Jawa ya aja digawa ning kono. Lanjut ya. Aduh, di sini panasnya ngendrang-ngendrang ya. Di sini saya dek pasados. Waduh, aku krungu kon jaba isin. Glodak. Aduh, ciduknya tiba. Nang kene gaya muni, apaan sih? Alah, anake sutare kemana? Lah ngopo lho anake sutar ya manusia kok entuk basa Indonesia. Mbok ya rasa haleman. Ya itu kan keluar sendiri. Hah? Mas. Hah? Apa ta Bagong ki? Bicara apaan kamu? Maksudnya itu secara tidak langsung itu ngomong sendiri ngono lho. Jam pusing kepala. Jadi bisa disirahe ngopo ora? Kaya ana sing mak gremet-gremet nang sirahe. Dicopot, delok. Apane? Jerone ana apane? Ana ndase. Pasti anak kewane mlebu mbok menawa. Ora tak copot. Kowe nek iki prondasku iki terus seneng banget e. Mergane apa? Embo, kaya arep tok liling kae lho rasane. Ora ana rambuté gaya. Ana wae. Mangsane ora manis ya, tak semir e. Waduh, disemir ora. Semir putih ya. Ya ben ya. Rambute semir putih. Ha iya, kuwi jenenge wan ora semir. Men truk. Cek gatelen po? Ijek. Aku apa tak kolok ki to, Tin. Ya weruh lho, piye tak kukurke apa piye? Nya. Nya, tenan. Ya ini ki nak mancane aja. Raine lho. Raine cengelmu. Lah kok dikukur ngono to. Ha iso tak tapok kowe. Lah sing kencokan nyawa kan raine. Emah, tak kukure dhewe nek rai. Nek ndas sak karepmu. Lah kontranya. Ora apa-apa. Iya. Apa esok? Yo dientekke. Nora mendol sun pikatku lute bando. Ya. Esuk awan ning omah radoyan mangan keluyuran golek sing tak sawang. Ya. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran golek sing tak sayang.
jam 3 luwih, terus arep bubar jam pira? Ha iya. Ming perkara ngrembug kewan cilik-cilik kuwi mau. Nanti blandang wonten ya. Ayo. Ya Tra, ya suwanane Bapak. Ayo, suwanane Bapak. Karo ngenteni ndoro-ndoro le padha rawuh ning Karang Kadempel. Ayo. Janeng yaning nalaka ngati langit. Oh